kuncine rumah tangga niku gen ayem. Wonten surat An-Nisa niku dipun dawuhaken wa asyiruhunna bil ma'ruf. Lah iki wong rabi kadang sing ra duwe iki. Rabi dikira ya wis umume krana umure wis tuwek, penting butuh bojo, butuh batur. Mboten nek ngono kuwi. Kowe nek wis rabi, segala macam kebiasaanmu ini harus ada yang kamu korbankan. Termasuk potonganmu, gayamu omong karo wong, termasuk akhlakmu nalikane joko, nalikane perawan sing ora tepak. Miturut Imam Ibnu Katsir, wa asiruhunna bil ma'ruf napa? Akhlakmu nalikane kowe wis rabi kudu tambah apik, tutur bahasamu tambah apik. Dadi kaya Duwi karo Rendi diusahane ya basa. Pripun yang ngersakaken napa? Kopi napa teh? Napa kelon mawon? Lah. Si Rendi ngono kuwi. Si Rendi kudu gati tenan karo Wahyu iki mang kudu gati. Dik piye sampean ki piye kudu peka. Wah ketarane kok ora penak awake apa ning puskesmas sanuke meteng. Ora kenek wong lanang barno wis rangah awake ngopi ngeslat-ngeslot. Engko ditakoni wong wedok ngono nggih getak-getak. Wonge teko. Nah, wis ngono kuwi ora kenek. Ana cara ibarate wong rabi, wong omah-omahe ibarate kaya wong numpak mobil. Kaya wong numpak mobil lho. Wong numpak mobil ini duwe tujuan apa ora? Mesti duwe tujuan. Lah wong omah-omahe tujuane selamat dunia akhirat sak keluargane. Nek wong numpak mobil iki mesti duwe tujuan. Mbuh tujuane engko ning daleme Gus Gendeng, apa tujuane ning daleme Gus Jalal, mesti duwe tujuan. Ora enek wong numpak mobil iki ora duwe tujuan ngono ora enek. Mesti duwe tujuan, mbuh kuwi ngubengne anake, mbuh kuwi nurokne anake, pokok mesti duwe tujuan. Lah, ketika seseorang ini memiliki tujuan, artinya apa? Sampai tujuan tersebut orang ini memiliki prioritas gimana dia dan penumpangnya selamat sampai tujuan. Bener no mboten? Dadi ora iso saenake dhewe. Mungkin kowe nalikane Joko polah murah karo-karan. Mungkin kowe nalikane perawan polah murah karo-karan. Tapi ketika sudah menikah, kamu itu menjadi rombongan, menjadi gerbong yang sama dan memiliki tujuan yang sama. Gimana sampai akhir hayatmu kamu itu selamat sak keluarga kamu. Lah maksudnya pripun Gus? Kok duwe tujuan niku nyuwun sewu. Semisal aku sing nyupir, Gus Jalal, Bu Yekti iki penumpangku. Kok ndilalah. Aku nyupir perjalanan arep ning Gumul. Lek ku numpaki sak karepku dhewe, wis ugal-ugalan, ber lampu merah tendang. Mari kuwi apa jenenge nikung ngono wayahe mlayu 30 aku 150. Ya toh. Akhire ning Gumul kae mubang tak playokne 200. Sak karepku dhewe. Kira-kira sik tak lakoni awakmu kabeh. Penumpangku iki mang terancam keselamatannya apa enggak? Kira-kira penumpangi mabuk apa ora? Mabuk. Kira-kira Bu Yekti lho senajan urung iso-iso moro-moro bayi. Lho tenanan Gus Jalal sak jaduk-jaduke Gus Jalal tenan teler. Terus ning lampu merah resiko kecelakaan apa ora? Resiko. Mulakno kuwi. Rendi bengi iki ibarate kaya supir. Dadi supire Dwi. Dwi ibarate kaya penumpang. Mereka memiliki tujuan yang sama, yakni selamat dunia akhirat. Lah Rendi iki mang ya kudu ngati-ngati. Lah iki wa asiruhuna bil ma'ruf ngene iki. Kudu ngati-ngati, nek nyupir ya kudu ngati-ngati. Terus mari kuwi Duwi iki ya ora oleh terlalu ndremimil. Wong wedok iki nyun sewu, ya ora oleh njajal cara penumpang. Aku kok nggawa Bu Yekti karo nggawa Gus Jalal. Wayah aku menggok wayah aku ngegas Gus Jalal ya omong ngiri nganan. Barno gasen titik gas Gus. Rimen Gus. Wayah ngerem Gus. Panggah omong ngono. Kira-kira supiri budrek apa ora? Budrek to? Mulakno nek pengen selamat wong wedok iya aja kenyeh-kenyeh nemen. Penak lah dipahami. Tapi supir ya ora usah rumangsa bener. Krana sak tinggen-tinggene supir iki kadang ya mesti enek klerune. Bener napa ora? Kadang supir ya enek lenone. Dadi wong wedok aja kenyeh-kenyeh nemen, dadi penumpangi sing manut karo
supire. Tapi nek nalikane supir iki kok leno, supir iki kok kleru, penumpang ya wajib ngelingne. Mas, niki wau jenengan ora pas, wayahe jenengan ngiri. Leres no mboten? Sampean niki wau keblabasen nggo puter teng ngajeng mriku. Tapi aja kabeh-kabeh kok dikte. Lah kowe dadi wong wedok kadang lekase nek bakul jagung mara ngono bojomu bayaran, kene duwite. Kowe rokoke andalan sak pak. Ya setruk wong lanang kok setel ngono. Wonge teko. Ra ngono, titik-titik cemburu wae. Bojone kok ganteng-ganteng dhewe. Dilalah engko bojone nyapa titik ngono, simpangan ning kantor desa karo wong, nyapa mantuk tok ngono. Wah, wis ngamuk-ngamuk. Emang sapa kowe nyapa kaya ngono? Iya lah iki carane kok setel ngono iki bojomu ya stroke ringan. Dadi wong wedok ya kuwi mang krana kudu manut ning ya kala-kala ya ngelikne. Kaya imam karo makmum iki lho. Imam salat iki apa tau didikte makmum? Rukuk. Pak imam sujud, atahiyat, apa tau makmum muni ngono iki? Ning nek imam tau lali, imam lali, makmum wajib ngelingne no mboten? Nek lanang muni subhanallah, nek wedok tangan dibalik keplekne, gitu. Lah, semono uga ning rumah tangga ya ngono kuwi. Wa asiruna bil ma'ruf ya ngono kuwi. Lah ayat kuwi mang nek terusane. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu khairan katsira. Lamun to kok di tengah-tengah pernikahan panjenengan ada sesuatu dari pasanganmu yang tidak kamu sukai, yakinlah. Napa wau? Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'a wa yaj'alallahu bi khairan katsira. Lamun to kok ning pasangan memang enek sesuatu sing ora kok senengi, moro-moro mari rabi 20 tahun, duwi iki ora mikir, beh Mas Rendi kok ngene. Terutama babagan fisik, aku ora cocok ngene. Kowe kudu yakin, di balik sesuatu yang tidak kamu sukai, ini mesti tersimpan hikmah yang sangat luar biasa. Ojo sampai barno kowe rabi 10 tahun. Mulakno pernikahan yang baik itu bukan pernikahan karena kelebihannya, tapi pernikahan yang baik mencintai karena apa adanya. Lho tenanan, lah kowe nyenengi krana awake langsing, 10 tahun kecelek. Mari bayi ping pindho blodrok kabeh. Welute 13. Wonge teko welute 13. Lah, kowe ndemeni wong lanang krana gagahe, gantenge, ngok kon manjing ning sawah 10 tahun, gegere panune bak. Barno kowe kok barno, beh, kok malih ngene iki apa tombok apa piye? Lah kok kira ikep apa piye? Ora oleh, kowe kudu yakin, di balik sesuatu yang tidak kamu sukai, mesti tersimpan hikmah yang sangat luar biasa. Lho nggih. Contone dilalah mari dadi bojomu ya. Mari dadi bojomu iki kok malih rada lemu titik. Kowe kudu mikir, iki kok nek ning pasar Sambi, iki kok nek ning pasar Ngronggo, setidaknya ra enek sing ngetutne. Bojoku luwih aman, milikku seutuhnya. Lho ngono kuwi. Maka dari itu jangan pernah kamu itu ketika menikah atau akan menikah menuntut pasanganmu untuk sempurna. Karena kesempurnaan yang sejati hanyalah milik Allah dan manusia yang paling sempurna hanyalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.